padha akeh dibunga. Para warga tansah gelisah ora ana sing bebunga. Kabeh wong padha bubar. Kabeh wong padha ambyar. Kabeh wong ora bisa ngguyu. Kabeh wong padha mlayu. Manungsa tanpa tenaga. Ora ana rupa, ora ana swara. Tapi iso dadekno perkara. Wong sak donya padha lara. Amarga anane virus ingkang sampun nggawe geger sak donya lan virus ingkang sampun nyebar sak donya. Mula kita kudu tansah nyedak marang Gusti lan nyuwun pangapura supaya kita dilindungi.